Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa sedaya sugeng kepanggih malih kalih mapel basa Jawi. Kula Riyangga Priya Sudarso. Ing kalodhangan dinten menika kita badhe nglajengaken pasinaon ing semester sekawan inggih menika ing bab tembang macapat. Menawi ing video sadaringipun kita sampun nyinaoni kalih perangan saking materi tembang macapat inggih menika perangan watak lan kaendahane tembang saha nggancarake tembang macapat. Ing kalodhangan dinten menika kita badhe nglajengaken pasinaon ing perangan ingkang angka 3 inggih menika ing perangan pungkasan. Inggih menika perangan maca notasi utawi ngelagokake tembang macapat. Ingkang kedah panjenengan mangertosi ing perangan menika mangke ingkang dados menapa ingkang badhe panjenengan praktekaken ing semester sekawan. Dados kagem praktek semester sekawan, mangke panjenengan badhe kula utus nglagokake salah setunggalipun tembang macapat. Tembang menapa ingkang badhe panjenengan lagokaken mangke? Tembangipun inggih sami kalih tembang ingkang badhe kita sinaoni dinten menika. Menika tembangipun tembang Asmarandana Slendra Pathet Sanga Miring, menika kirang miring nggih. Ing tembang Asmarandana menika niki wonten notasi utawi titi laras ing basa Jawinipun ingkang setunggal kalih 3 menika dipun wastani titi laras. Dene ingkang tembung-tembungipun utawi ukaranipun menika dipun wastani cakepan. Dadi ning kene ana titi larase lan ana cakepane. Mangke kita sinaoni setunggal-setunggal. Wiwit saking titi larasipun ngantos cakepanipun. Tembang menika dipun wiwiti saking titi laras setunggal. Dadi nek ning titi laras slendra utawa pelok iku titi larase ora kok diwaca do re mi fa sol la si do ngono kae ora, nanging diwaca ji ro lu pat mo 6 karo pi. Berarti 7 iku pi. Ora kok tu ya nanging pi. Ji ro lu pat mo 6 pi. Iku tata carane maca titi laras ing basa Jawa utawa titi laras slendra lan pelok. Terus menika mangke kita waos titi larasipun. Kula aturi conto langkung rumiyin kados pundi jangkepipun tembang Asmarandana menika. Dipun wiwiti saking titi laras tunggal. Ji nadane sak ngono ya. Nanging panjenengan kedah mangertos nada jaler kalih nada estri menika benten. Nek lanang nadane sakmono mang, merga aku lanang ya. Dadi olehku nyontoni nganggo titi laras utawa suarane wong lanang. Nanging yen wong wedok iku sak oktav luwih dhuwur carane nyanyi. Nek wong lanang iku nadane ji, nek wong wedok sak oktav luwih dhuwur. Ji, sakmono nek wong wedok. Kenapa kok ngono? Merga yen cah wedok mengko nganggo nadane bocah lanang, yen ana nada-nada rendah, mengko bakal jeglek utawa ora iso. Ya. Dados ngaten, jangkepipun mangkaten. Ji duh garwaku Panowati sira kariya raharja ingsun anemai layon
den becik pamomong ira mring para putra nira duh nyawa atmaja ningsun dadya kariyara harja. Nah kira-kira ngono nek dilakokno kanthi jangkep. Niki mangke notasinipun saged panjenengan pirsani ing buku Punakawan perangan tembang macapat. Niki wonten ingkang kirang notasinipun mangke panjenengan ampun ngantos klentu nggih. Ingkang teng gatra kalih gatra 6 niki. Teng gatra kalih menika 1 2 2 3 1 1 5 6 5. Sing 1 2 2 3 1 1 iki nada dhuwur, dadi kudune diwenehi titik dhuwur. Niki kirang titik teng inggilipun. Dadi 5 1 dhuwur, 2 dhuwur, 3 dhuwur, 1 dhuwur, 1 dhuwur, 2 dhuwur. Dene ingkang gatra kaping 6 niki 0 4 6 niki gangsal utawi 5 ning kene kedahipun 5 titik ngisor. Dadi iki 5 rendah, 5 titik ngisor. Niki mangke panjenengan ampun ngantos klentu. Cobi kita waos titilarasipun langkung rumiyin. Biasane sing ora pati iso nyanyi iki kudu nyinaoni wiwit maca titilarase. Nek langsung lagokake cakepane biasanya rada kangelan, nadane ngalor ngidul. Sing kudune munggah ora munggah. Tetep datar wae ngono biasane. Nanging menawi dipun sinaoni wiwit titilarasipun, adatipun mangke langkung gampil. Dadi ngene. Jiro lumo momo mojiro lu cici monemo. Niki wonten nada ingkang kalih nada nanging dados setunggal. Dan niki dipun wastani cengkok nggih. Jadi kaya iki. Mojiro rolu iki saka loro munggah ning telu dadi engko nyanyine siroka ri. Lah iki loro saka telu. Loro munggah ning telu. Riyora harja iki 6 medun ning 5. Kula lajengaken. Luro cimo luro lu ciro momo monem ciro lu luro lumo ro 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 lu ro ci mojiro ro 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 lumo luro ci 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 ro lu luroci. Menika menawi dipun lagokaken saking titilarasipun. Biasane sing angel perangan-perangan sing ana cengkoke iki. Monggo kita waos wiwit titilaras lan cakepanipun.
Jiro lumo momo momo duh garwaku Panowati Mojiroro cici monemo sira kariya raharja luro cimo luro luciro ingsun anemahilayon momo monem jiro luro lumo den becik pamomong ira ro luroji mring para putra nira iki 5 ngisor ya mojiro lumo luro duh nyawa atmaja ningsun cici luroji dadya kariya raharja. Inggih mekaten kala wau tata caranipun maca notasi utawi nglagokaken tembang macapat. Mliginipun tembang Asmarandana Slendra Pathet Sanga. Kagem para siswa sedaya monggo tembang menika panjenengan sinaoni gegladen utawi latihan nglagokake tembang Asmarandana Slendra Pathet Sanga menika. Mangke tembang menika ingkang badhe kita dadosaken minangka praktek utawi nglagokake nembang tembang macapat. Nah mangke panjenengan badhe kula utus setunggal mbaka setunggal ndamel video ingkang wujudipun video nembang. Lajeng videonipun kala wau dipun aturaken dumateng kula. Mangke saged lumantar YouTube utawi saged lumantar media sanes-sanesipun. Kula kinten kula cekapi semanten langkung rumiyin pepanggihan kita dinten menika mbok menawi panjenengan taksih radi kangelan anggenipun nembang saged panjenengan ambali malih video ingkang menika kala wau ngantos panjenengan saged anggenipun nembang Asmarandana Slendra Pathet Sanga. Kula cekapi langkung rumiyin sugeng kepanggih ing sanes wekdal. Menawi wonten lepat nyuwun pangapunten kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.